Gendho Okvalica. Ya, mau sore ana Gambyong Parianom. Iki jurusane iki tari, malah nembe wae lulus menjadi sarjana seni. Ya saka isi Surakarta. Yen kowe sok nonton ning YouTube ngono kae anggere ana drama tari utawa drama wayang pemeran Dewi Rekian Sinta utawa Pregiwa ya iki cae. Ya. Dadi Dewi Sinta. Dosa mukane, aku dosa mukane. Tak colong kowe Sinta, tak colong. Apa kira-kira ora ngerti marang gedhening katresnanku. Nat siji sing wis ngegem jantungku. Lolo ya ben berdiri sik coba kaya apa men ketok iki lho penari handal. Ya Mas Dwi ya. Aja dikumpliti. Dadi wong lanangi senenge malah semu kurang ngono kuwi. Ngono kuwi. Nuwun sewu, wong wedok ki nduk, Pak. Lah nuwun sewu ngangge sandangan sing sarwa mepet-mepet ngono kae.
Wong lanang malah wis bosen suwi-suwi. Ning lek kaya wong wedok sampean ngangge jarik wiron kaya ngene iki, sampean mlaku ngidul ya, terus enek angin kok kidul, terus akhirnya jarikmu wiron iki kenek angin, terus kentolmu ketok mak lap. Wong lanang wis njilingi ngono kuwi, Nduk, tenan. Iya, Masalahnya kentolku anu Pak. Apa? Gudi. Masa iya tetep tertarik to karo kentolku? Lho sing digoleki ya sing gedhi-gedhi ngene. Piye carane ndupak sing lanange ndang modar ngono lho maksude. Ah iya malah kaya ngono kuwi. Iki wis lulus ya, Nduk ya. Nggih, alhamdulillah. Selamat sarjana seni. Selanjutnya mau kemana, mau apa? Rabi. Loh, urung no, jesik. Ora kesusu rabi to? Mboten. Oh, apa? Penake apa, Mas? Lho. Lho. Aku tak WA. Apa cita-citamu bariki arep S2 apa arep ngopo? Insyaallah badhe S2, Pak. Jurusane? Pangestunipun. Jurusane? Napa nggih? Niku Pak. Mesin, Pak. Mesin. Oh iya, mesinnya jahit eglek ngono kae. Ya wis dadi apa wae, sing penting sekolahe kudu dirampungne. Dadi seorang wanita ketika cecunduk ngelmu akan sangat dihormati oleh siapapun. Nggih. Apa nek kaya sampeyan bocah ayu, lahir batin, suarane apik, len joget ya apik. Ngono ki wis to arep milih model wong lanang piye wae bisa. Ya, temenanan ngono kuwi, Nduk. Mula ya sampean gandeng duwe rupa ayu, tak ngibarati kaya gedhang sing wis suluh kae, aja nganti dipangan codot-codot sing ra tanggung jawab. Ngono kuwi. Kayak siapa itu, Pak? Ya sekitar kene lah codot iki, sekitar kene lah codot iki. Oh. Iya ngono kuwi. Iki lho Nduk ana pamundhut ya kuwi Lestari. Iki saka penggemar sinden Madangkara Mas Dimas Setiawan diaturake kek sore le rawuh. Wah ya kaya apa nggih. Okva Lica nggih. Monggo Cah dipun aturaken Lestari muga-muga tali silaturahim kerukunan warga masyarakat Banyumanik Kota Semarang tetap lestari sepanjang masa. Amin. Monggo Lestari jados.
tangan untuk Om Faliza. Terima kasih. Ya, mumpung isih anget tegese pisan gawe iki winong ceria iki ben jaran pisan. Bae lek mun jaran iki wis kondang tekan kene nong. Nalika sore mau bapak-bapak panitia winong sing sok jaran niku nggih tumut-tumut. Nggih. Kaya apa? Utak tang tak dang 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 dang. Oke, berpacu dalam melodi. Yo. Sembah nuwun. Lare niki jurusanipun mboten kok teng Karawitan isi Surakarta ning malah wonten ing kampus UNS Solo. Iya apa? Sastra ki, Nduk. Bocah sastra. Ning parandene ya kuwi seneng karo budaya, dasare ya putrane dalang saka Laladan Tulungagung dibuang neng Solo. Kok dibuang? Kasarane ngono kuwi tegese sampean kon prihatin kon sinau mula dibuang neng Solo ora kon penak ning kon rekoso menuju kenikmatamu yang akan datang ngono lho iki diomongi wong tua ngono cocok ora ngono nggih cocok iya wis tak pujekke muga-muga sukses apa kang dipanjang kamu sok entuk jodoh ya bener-bener priya sing tanggung jawab lahir batin ya soleh temenanan iso nuntun marang kowe marang tentreme lahir tekan batin slametin donya tekan akhir amin aja nyenengi wong sing wis duwe bojo ngono ya niku Pak ngono kuwi pokoke kudu ngerti wates-watese eman-eman ayumu nduk kaya ngono kuwi ya ngono kuwi ayo dhewe malah joget-joget embuh kurban apa piye ora ngerti ya kok ya Allah pun lah Pak kula masa galone pun telas kok oh iya bener dadi kahanan iki lamun to peteng dedet lelimengan peteng banget nduk wis to tegese lak ngibarte jam 12 engko jam 1 jam 2 3 4 5 srengenge ndang jedul nasibmu menjadi semakin padang jinglang cerah merekah bagaikan penuh barokah amin kaya ngono kuwi lek ndongak ning ngrangke kata-kata ngene ya angel lho ora nggih matur nuwun nggih Pak pangestunipun ya sami-sami ya ngono kuwi ya diaturake coba kaya apa dibawani nduk kaya biasane nduk ayo napa niki Pak oh anu Marandana no ayo nggih nano piye nek niki bawa nggih bawa ya asli iki bawa iki ayo nggih nggih A1 ya jaranan dangdut kreasi rineng kaindaing baksa rewe jaran pegon luas gemas nuju prana pinter agawe
tresno Oke, persiapan sak ramban dangdut kedua Jaranke bersama Winong Nawangse. Oke, cecos.
sih. Wah, dan jaran tenan. Oh iya. Iki ndang takon mandek lek ora ya arep gulung karo udo dhek ngene. Nah, iya, terima kasih, terima kasih.